Maka anak lanang bareng BMS yang ingin mengadakan BMS bisa langsung menghubungi Bapak Parjono ya. Sing digawe dhewe alamat iki. Dijaluk. Joget Mas Bapak. Yenutan gede Bapak kerja ya mung ngono proyek. Biyen durung kramika turu adem kanginan paten sabar dino iso mangan. Saiki aku wis gedhe iso golek duwe dhewe senajan biyen amung iso usake bae buwe ngapurane saiki aku wis kerja senajan urip ora koso ikhlas bekti kanggo keluarga. Derajate keluarga ibu kasane rawat aku kanthi gedhe sen kata luputku kula nyuwun pangestu. BMS Mumpuni Audio BMS Production. Dijaluk ae lho kok. Aja tak ngeprak iki. Nek foto kowe sih. Aku diton ae. Yen durung kami kae arep turu adem kangina paten sabar dino iso mangan. Saiki aku wis gedhe iso golek duwe dhewe senajan biyen mung iso rusake bae buwe ngapurane saiki aku wis kerja senajan urip ora koso ikhlas bekti kanggo keluarga. Aku iki anak-anak kerjaku mau turut kalah buka iso mulyake derajate keluarga. Pak ibu kasane rawat aku ganti gedhe sen kadang luputku kula nyuwun pangestu. Sekali lagi yuk. Aku iki anak-anak kerjaku mau turut dalan uga iso mulyake derajate keluarga. Pak ibu rekasane rawat aku nanti gede sen kadang luputku kula nyuwun pangestu. Sen kadang luputku kula nyuwun pangestu.